lilo atau omah atau wong tuwa demi kowe ben supaya tetep mulya tresnaku ra bakal ilang senajan adoh marangku. Yo, tidak tahu main, salah, iya, jujur, main, bulu ini kulit nang kerjaan kok piye, mau, susun kono lho. Main gak oleh mangono. Ini sampai kesunan nih dan boleh tukar tuyul kono lho, dan perjuruan ning kono lho. tuyul ya gini. Aku duwe mak tuyul iki. Allah duwe tapi ra tau bejo kok lain. Prei mah, prei. Moso wis bar poso kok prei. Bu jelo prei nih. Untung Go. Wis tak prei sik. kenapa tuh prei? Pas wajah pas dulu prei ya masuk prei nang ora to ngono. Kuburan, yo terus. Lewat rumah apa nih ya, Re? Yo kerja nonton. Kita pagi pulang pagi, pulang sore. Gampang. Kang ngomong kerja jemuan main iki. Iki lu mati nek kemana tak tinggal. Cuy, iki kerja. Jemuan main. Sok iki. Mek apa jenenge? Tinggal ngetok. Berisik, Pak, berisik. Hah? Sing. Mau diempet malah sakit. Hah? Sakit tadi. Ngene. Sakit perut to. Penting cah nomi kerja aja tengah ini iki. Iki penggawean apa? Penggawean apa? Ngene. Jane yo pengen kerja aku iki. Tapi kerja apa? Apa perkeji? Perkeji. Kerja ya sembarang penting halal kayak aku ini ki karo anak buahku kae. Anu apa? Anak buahku kae ta. Traktor to. Traktor dibayari sedina. Lho denane Mang 100 sudah. Nah, 100 sudah. Alhamdulillah. Kena nggo tuku rokok, kena nggo tuku kopi. Cuman ora kok delok. Aja kopi njaluk ae. Lah yo kuwi. Masa bocah yo njaluk. Jadi poso kok. Alhamdulillah. Wes bae bilang aku nyebut. Wes leh. Mah aku gelar wong kere-kere niki. Mah kalau Iki kalau omongan ngono lho. Wes saya nanti sumet anu Dadi ono. Alalah. Sik. Besine jek ora anu lho. Oh kadung muni besine entek iki bocah-bocah. Duit 150 ge opo, Mama? 150 ge opo telele. Penting duit, penting kerja. Sebul. Wah, beluk. Ayo. Dadi kok kita kelengaran kobong.